Pundi mau? Wah nika. Monggo Kung. Monggo Kakung. Bet santayup sinarengan kadang-kadang cah asli Solo campur sari. Makarya sinarengan Ivana audio terkondang. Dipunegaraken langsung lumantar trafoto video syuting gambar bening ugi Cas Official. Timun sigarane ayo bangun rumah tanggane ayo Mas Bocok Mas Bocok ayo joget Ambang coki sing pacus sekolah bisa lulus monggo yang Agung sing alus anak lanang lanang dhewe anak tak sayange anakku sing bagus dhewe tak udange tak sayange besok dadi penggawe sawung galing wayange kuno sing digawe kayune jatiyen tok eling labuhana aja gawe gelone ati ya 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 oi ya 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 Mas Nana ya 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 oi ya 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 paling enak mangan lawuh apa paling penak bukan duwe bojo sapa yen kuwi takon aku paling enak entuk bojo RT yen entuk RT atine ora bete sebab apa kok loro atine salah setitik aja digawe-gawe mundak lara atine paling penak
entuk sapa Ayen kuwi takon aku paling enak entuk Ya Allah Mas Narto Ayen entuk lurah atine mesti bunga sebabe apa kondone turah-turah salah setitik aja dikepyak uyah munda atine susah Prawan apa rondo padha wae sing penting jodone Joko apa dudo padha wae sing penting jerone Ya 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 oe Ya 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 oe Ya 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 Paling enak Dik paling enak mangan lawuh apa Piye Cahayu enak mangan lawuh terasi paling penak Dik paling penak nikah entuk MC Monggo ya kanggo nikah entuk MC ayen entuk MC mesti ra lara ati sebabe apa ana sing bayar BRI salah setitik aja digawe ati munda lara ning ati paling enak mangan lawuh apa Ayen kowe takon aku Dik paling penak mangan lawuh tahu paling kepenak Piye? paling kepenak Ha kawin karo sapa yen kowe takon aku Dik paling penak kawin karo aku mestine awake kuru sebabe apa saben dina terus nesu salah setitik aja digawe nesu munda Ayo Mas Nana. atine ngeluh Prawan apa rondo padha wae sing penting jodone Joko apa dudo padha wae sing penting anune Ya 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 oe Ya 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 oe Cah asli Solo campur sari asik Mas Warno Oke tan kantor Mbak Neku Gepeng Mbak Wiwin Widayati Mas Warno Sopo kae rek ngembang bakung saja awe-awe Memang untuk Anda. ireng manis lamun mesem hatiku kesengsem
Mohon perhatian Bapak Ibu yang memiliki mobil dengan nomor polisi B1590 ECM Xenia, B1590 ECM Xenia, dan juga B1967 PI CRV, B1967 PI CRV mau digeser. Tinggal katresnan nggih. Mengko setiaku hatiku kepengin lelaki selira. Ayo masuk di coklat. Audio satu tambah 100. Setelah foto si jantung jangan tak perlu berasoti. Nangis sajroning hatiku nalika sliramu
nalika sliramu ninggal aku Sekap. apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa asik Tak suwon rino Cah asli Solo. Aunono windonono ing pucuk ing tresno balong nangka bebasane mung katon sliramu wae masuk Ojo lali atur suwun Potes tambah. Wah, goyang Agung. Pak Asmoro Santo monggo tidak mriki. Beksan Tayub Sinarengan. Cah asli Solo. Sugeng rawuh Mas Nanang.